Ari. Nama panjang ini? Ari Iwan. Oke. Dari mana Mas? Dari harapan yang tidak pernah diberi kepastian. Terus keluhannya apa mawon nih Mas? Loro pikir, Loro pikir, hati teratapan, jantung deg-deg ser, napa malih? sentolope rada kembut-kembut. Pinten-pinten gejala napa niki? Niki ngeten nggih Mas. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalane niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Niki pripun panjenengan tidak direstui apa pripun? Tidak direstui. Cinta tidak direstui, dedek bayi menjadi solusi. Nek mboten berhasil. Tapi lek gak berhasil sama langsung pergi ke dukun cinta Mas. Ojo kleru dukun beranak. Samarku kok nak malah cintamu manak ra karo. Ku ngoten. Nggih ngoten. Niki sing mboten restui sinten? Istrine. Istrine. Istrine yang kula. Kok istrine? Lah yangku kan sing lanang. Berarti ceritanya panjenengan katene pedang-pedangan ngoten ta? Nggih, terah main anggar. Engko susi malah aku sing lara pikir, Mas. Wes saiki mau kowe minggat apa kowe tak otopsi saiki? Yo kok jaran malah dituduh minggat. Ini parahnya. Jika tidak denganmu, tidak juga dengan yang lain. Gatel. Kowe iki ngomong liyane gatal ora iso ya. Gatel. Lho kok jaran tenan ta yo. Gak bisa hidup tanpa dia. Kowe kok gak bisa hidup nek gak mangan. Mangano nek ora disemangati ya ora kolu to. Tel gatel. Kok iso koyo ngono lho? Gatel lo dhewe. Ini Duwe bojo rasa ganteng-ganteng, guys. Tuh, nah kanggo memperbaiki keturunan ke orang ganteng nih piye to, Mbak? Ganteng-ganteng ki marai ngelarani ati. Kok iso? Kok wis tau ndek bojo ganteng kowe? Aku wis tau ngrasakne sik bojo ganteng wis tau, guys. Lah piye rasane piye? Bendino kepikiran terus, guys. Angger ben bengi nek urung mulih nyambut gawe tak pikir kene ngendi ki wong ejane. Dah, pokokean pikir malah kentir kok kowe ta. Wis pokoke biasa wae, guys. Ra ganteng ya ora elek, ya biasa wae wis. Ya wis, Mbak yo, sing penting duwite akeh orang ganteng ora masalah. Yo. Wis pokoke iki tipeku saiki mau Buat para kaum wanita, saya cuma mau kasih saran saja. Saran apa? Jangan mandang laki-laki dari segi fisik, maupun dari segi materi saja. Wow, bijaksana sekali. Terus, lihat laki-laki dari apanya? Dia juga barangnya. Siapa tahu susah hidup. Dek, malam minggu kok bawa tali? Mau kemana? Mau nangkap duda. Aku ki sida pean Rabib Pratoyang. Yo sida to, Yang. Aku kok cuma gantung ini. Klambi apa piye digantung. Asida ki ngomong Mbok sing sabar ngono lho. Wis to, bakal kelakon sing dadi panyuwunmu. aku tak golek wong liya. Ngantek golek wong liya, tak Aku ya butuh ijlik barang, ya butuh liyane. aku lho ya ngebet tapi ya piye meneh. Keadaan lho enggak memungkinkan. Danane lho urung cukup. Lah ijlik sik apa piye? Pemasane enak apa piye digantung ini ki. Era sida ki ngomong tentang satset ngono. Sabar nggih sayang. Bakal tak buktekne nek tresnaku mung kanggo sliramu. Besti, Besti. Kasih ibu kan sepanjang masa. Nah, kalau kasih suami orang, sepanjang apa, Besti? Sepanjang gak ketahuan sama istrinya. Mas, Apa, Dek? ayo minggat saiki. Karo sapa? Karo aku.
Duh, piye ya? Tanya aku cek akeh ra umum lho, Dek. Gelem ora? Duh, piye ya, Dek ya? Ya ayolah, gelem aku. Nanti malam kamu mau masakan apa, Bang? Terserah. Ih, janganlah terserah. Bingung nggak mau masak apa? Ya udah. Rendang. Daging lagi mahal loh, Bang. Ikan asin sama sambal tomat juga udah cukup aku. Ikan asin sama sambal tomat ya? Ikan asin, bang, ikan asin di warung mak pasti udah habis jam segini, Bang. Tomatnya pula lagi udah nggak seger lah. Telur sama kecap aja udah cukup aku. Itu pula lagi, Bang. Benci kali aku. Telur sedikit harganya naik, dikit-dikit naik. Janganlah telur yang lain lah, Bang. Ya udah beli nasi padang aja lah. Praktis. Maksud kau apa, Bang? Awak ada mau masain buat kau, malah kau suruh beli pula, ha? Kenapa rupanya? Masakanku kayak enak, iya? Hah? Iya? Bi, ndang mulai nang Indo wae. Mau tak lamar mahar 5M. Mripatmu kero ta babuke dilamar nganggo 5M. Kero piye to, Bi? Lah wong wis seneng kok. Ya mending entuk artis tuh. Mah, aku pilih kowe wae. Aku tak seneng artis kok. Oh 500 juta lho motor wis ijo opone 5M kok seneng wong kaya aku gak mripat kero tak kesel dia dengkulem jebol wae. Tenan. Lah wong seneng ki ora mikir 500 juta apa mana 5M, Bi? Kecil ngono kuwi, Bi. 5M paling mlebu, metu, mlumah, miring, muncrat, ya ta? Lah yo iku lho maksudku, Bi. Mahare mlebu, metu, mlumah, miring, muncrat. Lah sing digoleki yo kuwi mahar muncrat kuwi. Nek gak muncrat ora lega. Dong ora kowe, Bi.